Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wingi Walidzalika lan krana arahe mengkono li annal insan idza ta'awwadan naima ilah kana ana sapa ar-rasulu Kanjeng Nabi alaihi sholatu wassalamu iku yanha nglarang utawa nyegah sapa Kanjeng Nabi anil hirsi saking drembo wa hubbid dunya lan demen dunya. Imam Ghazali ndawuhke wonten kitab Ihya niku laisa min syarti hubbillah, ora dadi syarat demen Gusti Allah alla yuhibba fil ajil hadzan albatatan. Iku kok belas ora demen dateng donya. Jadi tidak bisa dibalik nek wong ning atine cek duwe rasa seneng donya kuwi berarti ora seneng Gusti Allah. Imam Ghazali beralasan satu karena doa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Doa itu memuat hasanah fid dunya dan hasanah fil akhirah. Terus Nabi Isa termasuk dungane wala taj'alid dunya agbara hammina. Jadi janganlah engkau jadikan dunia menjadi mayoritas atau tujuan terbesarku. Artinya apa? Orang donga jangan jadikan tujuanku belas pada dunia, tapi akbaro hamina. Dengan bahasa akbar berarti kan masih ada celah di situ tujuan dunia, tapi sedikit. Tidak mayoritas tujuannya itu orientasinya itu hanya dunia. Jadi dari dua doa itu Imam Ghazali dawuhke tidak menjadi syarat orang dinamakan cinta Allah harus babar blas, sama sekali tidak ada rasa cinta kepada dunia. Mulana wingi termasuk dungane para sahabat kula kandhake Allahumma zahidna fit dunya. Ya Allah, zuhudkanlah kita di dalam dunia. Wa wasi' alaina minha, tapi panjenengan paringi dunya kula niku jembar. Dadi njaluk rezeki akeh ning ya njaluk zuhud. Artinya napa? Zuhud dan
rezeki atau dunia yang dimilikinya itu tidak bertentangan, karena zuhud itu urusannya adalah kepada hati. Wala tazubuha anna fatarghubuna fiha, jangan engkau hiasi dunia kepada kita yang akan menjadikan sebab kita mencintai dunia. Tur Kanjeng Nabi nggih dawuh wonten hadis sahih, nikmal malus soleh firrojulis soleh, sebaik-baik harta yang baik itu ketika berada di tangan seorang lelaki yang baik. Mulakno sing apik, sing sugih niku sing soleh wae. Sing wong fasik-fasik ki nek iso ben ora patek sugih, krana duwike biasane enteke niku kanggo maksiat. Nek wong soleh sugih niku duwite enteke kanggo perkara apik. Oke. Kegiatan pengajiane nek sing sugih niku wong sing soleh ya jalan. Nek sing sugih niku sing fasik-fasik ku sing jalan ku jaranane. Walidzalika wa yuhabbizu lan demen sapa Kanjeng Nabi Aisyah talhusunati ing urip ora kepenak, wal fakri lan fakir, wal qanaati lan qanaah. Warawa lan ngriwayataken sapa Ahmadu Imam Ahmad an Abdillah ibni Mas'udin saking sahabat Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anna nabiyya ing sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, inna waha sak temene Allah iku yu'ti paring sapa Allah ad-dunya ing dunya. Maksude dunya niku nggih rezeki ing dalem dunya niki man ing wong yuhibbu kang demen sapa Allah ing man. Dadi wong sing didemeni Gusti Allah ki ya ana sing dikei dunya. Wonten kitab Mirqatul Mafatih niku dipun jelasaken aiminal anbiya wal auliya. Jadi ada para nabi dan para wali yang juga diberi harta oleh Allah Subhanahu wa taala. Kasulaimana wa Utsmana, sebagaimana Nabi Sulaiman dan sahabat Utsman bin Affan. Waman lan wong la yuhibbu kang ora demen sapa Allah ing man. Orang yang tidak dicintai itu juga diberi harta oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti Fir'aun. Fir'aun itu hartanya banyak. Punya patih namanya Haman. Itu juga kaya. Termasuk orang yang tidak dicintai tapi kaya adalah Qarun. Jadi Allah memberi dunia kepada orang yang dicintai dan tidak dicintai. Tapi walayu'ti lan ora paring sapa Allah adila ing agama. Wal akhlaqa lan budi pekerti kang apik. Akhlak niki sing dimaksud akhlak sing apik. Kan niki mboten enten hasanah apa sayyi'ah. Wal akhlaqa lan budi pakerti kang apik, ayil adab al mustahsanah. Ilaman kejaba ing wong yuhibbu kang demen sapa Allah ing man. Ning wong sing dikai agama, dikai akhlak sing apik, iku berarti wong kuwi didemeni kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karena nek wong niku budi pekertine apik niku
berarti nderek dateng Kanjeng Nabi sing diutus krana liutammimah makarimal akhlak wa fi riwayah sholihal akhlak, kanggo nyempurnake akhlak sing apik. Ba'dul arifin niku dawuh tasawuf huwa ala khuluq. Jadi hakikat dari tasawuf, ilmu apa? Tasawuf itu sebenarnya adalah budi pekerti yang baik. Orang yang tidak punya budi pekerti yang baik berarti dia tidak punya ilmu tasawuf, tidak mengamalkan ilmu tasawuf. Karena apa? Innat tasawwufa kullahu lahwal adab. Semua tasawuf kados ingkang dipun adomaken kalian Syekh Zainuddin wonten Hidayatul Adqiya, innat tasawwufa kullahu lahwal adab. Jadi ilmu tasawuf seluruhnya itu adalah terkait dengan etika. La man zada alaika bi khuluqin hasanin, orang yang pakertinya itu tiap hari tambah baik, setiap hari tambah baik, faqad zada alaika fit tasawuf, maka ya orang itu tasawufnya bertambah. Tasawufnya bertambah. Kan ilmu niku kan biasanya enten sing ngarani syariat gitu. Terus syariat niku nggih diantarane bar syariat biasanya terus ngaji tasawuf. Ya tasawuf niku napa? Ya etikanya itu. Etika niku contone salat, janjane lah jenengan sarungan dijuluk ketok niku wis cukup ya. Dijulukke udele ketutupan niku nek wong lanang kan sah to. Apa ana sing wani ngomong ora sah. Ya, tapi nek janjane nggawa klambi, ning klambine malah dicopot mergo ana klambi, deknen salat napa nganggo sarung tok dijulukke terus cingkrang separo ngono kae, niku berarti dia tidak memakai adab. Berarti dari sisi syariat oke, tapi dari sisi tasawuf tidak. Terus wong sing dikeki agama niku berarti ya didemeni kalih Gusti Allah. Riyen didhawuhke kalih Mbah Hasyim. Jadi inna adzal ilma dinun. Jadi agama niku ya ilmu yang kita pelajari itu. Jadi ilmu agama ini adalah agama. Pangduru aman ta'khuduna dinakum. Maka lihatlah dari siapa kalian mengambil agama kalian. Lah nek nderek dawuh Gusti Allah, kita mengambil agama dari siapa? Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Kita disuruh bertanya pada ahli zikir, maksudnya para ulama. Jika kalian tidak tahu. Kenapa kok disuruh ikut kepada ulama? Karena Nabi kan tidak meninggalkan harta. Nabi meninggalkan ilmu. Lah yang mengambil warisan ilmu maka dia adalah ulama.
Maka didhawuhkan al ulama warasatul anbiya. Lah saiki nek ana Habib Budhu, awake dhewe ngaji karo Habib niku angsal boten ya ora entuk. Wong ora ana ilmune kok ngaji. Iki boten pareng. Jare sapa Gusti Allah. Jadi napa? Maksude Habib siji luwih apik timbang 70 kiai itu bukan dari sisi apa? Bukan dari sisi ilmu, bukan. Bahkan dikandhake nika Habib sing bodoh, meskipun Habib itu bodoh, itu lebih utama dari 70 kiai. Itu tambahan. Itu menunjukkan bahwa dia berani menambahkan nas dari dawuhnya ulama dengan pendapatnya sendiri. Karena kula nggadah kitabe dan setelah saya baca tidak ada keterangan satu Habib bodoh lebih utama dari 70 kiai. Mboten enten keterangan itu. Tapi kalau bicaranya nasab, nasabe apik endi? Ya mesti to niku apik nasabe abaib. Tidak ada yang tidak setuju kalau itu. Karena ada darahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nek tenan tapi nggih. Tapi nek dari sisi ilmu ya tetep mulya kiai sing alim dibandingke 70 Habib goblok. Iya, siapa yang berkata? Ya Allah Subhanahu wa taala. Apa ana ayate? Al yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Mbah Hasim kan nggih dawuh ngoten. Artine napa? Ben awake dhewe iki ya ngeten niki kuwalat ora nggih mboten to wong karena Qur'annya seperti itu. Sing kuwalat niki nek awake dhewe niku tidak suka dengan keturunan Rasulullah. Tapi nek ora seneng karo kelakuane mergo ora cocok Quran, ya wajib lah. Mulakno wingi teng mriki dikandhake lau sarakot Fatimah lakotoa Muhammadun yada. Andai kan yang mencuri itu Fatimah, Muhammad sendiri yang akan memotong tangannya. Jadi kalau sudah bicara hukum Allah, ya sudah nggak ada kaitannya dengan nasab. Laisal fata mayyakulu hadza abi. Bukanlah seorang pemuda yang berkata bapakku kuwi ngene lho, bapakku kuwi ngene lho. Tapi lakinal fata man yakulu ana dza kilo aku. Jadi ngoten iku. Wong sing disenengi karo Gusti Allah, lah wong sing disenengi niku cara bahasa Arabe nggih Habib ya. Tapi bukan Habib yang sudah menjadi istilah. Itu orang yang dicintai, yang diberi agama atau ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala yu'tiddin wal akhlaq illa man yuhibbu. Pun niku Mulane teng risalah nika latat bil ilma ilaman urifa lahut tolak. Aja golek ilmu saka wong sing ora ngerti mondoke ning ndi, ngajine ning ndi. Ora tau ngaji kok teko-teko munggah panggung. Jebule mbiyen pelawak.
Wa amma taqwa anapun utawi takwa wal khasyatu lan khasyah wedi lillahi maring Allah taala iku fakot balagha. Mongko teman-teman wis tumeka sapa nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bidzalika ing dalem mengkono-mengkono takwa wal khasyah al ghayatal quswa kelawan katok kang katok pok notok takwane iku ora ana sing munjuli Kanjeng Nabi wis pokoke takwa niku nggih Kanjeng Nabi. Kana ana sapa Kanjeng Nabi iku kasirat zikri kang akeh zikire daimal fikri kang langgeng oleh pikir-pikir amalan krana ngamalake biqauli rabbih kelawan dawuhe pangerane Kanjeng Nabi. Alladzina rupane wong akeh yadkuruna kang zikir utawa nutur sapa alladzina Allah ing Allah kiaman halih ngadeg wa kuudan lan lungguh wala julubihim lan ing atase pira-pira langkunge alladzina wa yatafakkaruna lan padha pikir-pikir sapa ladina fi khalqis samawati ing dalem nyiptakake pira-pira langit wal ardi lan bumi. Rabbana duh pangeran kita makhluk taura nyiptakake panjenengan hadza ing ikilah makhluk batilan halih dolanan utawa muspro. Subhanaka lan mo suci panjenengan fakina mongko ngreksa panjenengan ing kita adzaban nari aimin adzabin nar saking siksa neraka. Di Kanjeng Nabi niku kathah zikire nggih langgeng oleh pikir-pikir. Nek didelok daimal fikri niki berarti Kanjeng Nabi niku ora anjur menenge niku meneng ngalamun sing ora ana dipikir niku mboten berarti. Kanjeng Nabi niku daimal fikri. Krana tafakkuru sa'atin afdalu min ibadati alfi sanatin. Tafakkur sak mangsa luweh apik timbang ibadah 1000 tahun. Soale wong nak pikir-pikir niku biasane niku tambah mantep, tambah napa? Yakin. Keimanane niku mun ndak mulakno kathah tiyang sing waune niku mboten iman gara-gara pikir-pikir akhirnya dadi iman. Ning pikir-pikir sing dimaksud iku ora kok mikirke babagan dunya tapi mikirke babagan akhirat. Lah carane mikir akhirat niku diantarane nggih mikir-mikir kelawan makhluke atau ciptaannya Allah Subhanahu wa taala. Kadosta nalikane kula panjenengan didhawuhi karo para ulama kon demen dateng Gusti Allah. Terus ulama ya dawuh Gusti Allah ya wis dawuh nek awake dhewe iki ning donya ora ngerti wujud langsung asline dzate Gusti Allah. Lalu bagaimana kita bisa cinta kepada Allah sementara kita tidak pernah melihat Allah Subhanahu wa taala? Itu kan bisa terjawab dengan ketika kita mau berpikir. Sering kula gambarke bahwa kenyataannya kita ketika diberi nikmat
oleh seseorang yang bahkan kita tidak mengetahui siapa yang memberi, toh nyatanya kita bisa cinta atau suka dengan orang tersebut dan mengatakan orang itu adalah orang yang baik. Lalu ketika kita diberi nafas, ketika kita diberi kesehatan, akal yang sehat, tidak gila, kenapa kita tidak bisa senang dengan yang memberi? Kenapa kita tidak bisa berterima kasih kepada yang memberi? Yang tentunya itu semua adalah pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu juga dengan tafakkur, sehingga kita merasa terus diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dengan tafakkur akan menimbulkan amal. Akhirnya kita bisa berterima kasih, yaitu dengan melakukan atau menggunakan pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dengan semestinya. Apa? Sebagaimana tujuan yang memberi, yaitu wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi ulama niku nggih tafakur Kanjeng Nabi karena mengajarkan kita untuk tafakur, bahkan menjanjikan pahala lebih baik dari ibadah 1000 tahun. Contohnya kita pernah mendengar atau sering saya sampaikan bahwa kita masuk surga atau dijauhkan dari neraka itu sebenarnya tidak karena amal kita. Jadi orang masuk surga itu bukan karena amalnya. Nggih. Terus ulama berpikir untuk mengatakan seperti itu yang jelas ada dalil. Karena Rasulullah dalam satu hadis la yudkhilal ahadakum al jannah amaluhu. Amal salah satu dari kita itu tidak bisa memasukkan kita ke surga. Jadi kalau ada orang masuk surga itu bukan karena amalnya. Kemudian sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Wala anta ya Rasulullah?" Engkau juga? Kan sahabat tahu bahwa Rasulullah itu orang yang takwane sak pok-poke, amale sak akeh-akehe. Niku Kanjeng Nabi dawuh wala ana, dan tidak saya masuk surga pun itu juga bukan karena amal saya. Illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatih, kecuali jika Allah itu melimpahkan rahmatnya kepadaku. Cuma Kanjeng Nabi kan diberi limpahan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga masuk surga. Oleh karenanya kadang dari hadis ini kalau tidak dipikir itu malah akan menjadikan kita malas untuk beramal, atau orang yang mendengar langsung, oh berarti tidak usah beramal saja. Karena kalau kita beramal pun toh nyatanya amal kita tidak memasukkan surga. Itu dampak dari tidak tafakkur. Tapi kalau dipikir lebih dalam, kados napa ingkang dilpun lampahi para ulama, dari ini bisa disimpulkan bahwa amal itu bukanlah harga pokok untuk masuk surga. Bukanlah harga pokok untuk masuk surga. Maka ketika kita diberi taufik itu
kita dikuasakan oleh Allah Subhanahu wa taala agar dapat melakukan taat. Kebalikan dari taufik adalah khidlan. Khidlan itu kita diberi kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan maksiat. Jadi nek ana wong maksiate rasa berarti dia khidlan. Ketika orang yang taatnya kuat berarti dia mendapat taufik. Maka ketika kita diberi taufik untuk melakukan taat, kita antat ma'a biridallahi wa sawabihi, kita tomak berharap dengan ridhonya Allah dan pahalanya Allah. Jadi nek ngamal, nek awake dhewe nglakoni salat, nglakoni zakat, nglakoni haji, iku meskipun ana dawuh al hajjul mabruru laisa lahu jazaun ilal jannah, tidak ada balasan kecuali surga. Dari sisi i'tiqad kita tetap masih berharap ridho. Ora kok njur aku wis kaji berarti aku mlebu swarga. I'tiqadnya tidak seperti itu, tapi kita tetap berharap, keyakinan kita mengharapkan ridho dan pahala dari Allah. Yaitu harapan untuk mendapatkan fadl, pengampunan dan kemuliaan lomane Gusti Allah. Niku yang harus kita tanamkan dalam hati kita. Ora la ajron, jangan kita anggap kita meminta upah ala zatil amalil ladzi wufikta ilaihi. Jadi atine awake dhewe aja diniati njaluk opah. Nggih, aja diniati njaluk opah. Nggih. Karena ada dalil hadisnya seperti itu, ulama akidah niku ndawuhke fa yusibana fa bi mahdil fadli. Jika Allah memberi pahala kepada kita, maka murni itu fadl dari Allah. Ora opahe awake dhewe. Dudu opah, bukan apa nggih? Awake dhewe kerja terus dibayar mboten. Tapi wa yu'adzib fa bi mahdil adli. Ketika Allah menyiksa, murni itu keadilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kadang ada yang berkata, enggak seperti itu toh. Padahal akidah yang seharusnya kan seperti ini, dengan dalil hadis sahih tadi. Yang ada dalam hadis sahih tadi, bahwa orang masuk surga itu bukan karena amalnya, tapi karena apa? Mendapatkan limpahan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah ono sing ngomong balidzohir anasawabal ladzi nastahiquhu innama huwa alal amali sholihil ladzi amilnahu. Pahala yang kita berhak untuk menerimanya itu ya atas amal yang kita lakukan, atas kebaikan yang kita lakukan. Ketoke kan kaya bener, dheweke dhewe kaji mlebu swarga. Salat yo njaluk opah swarga. Kaya-kaya kan bener. Tapi nek dipikir lebih mendalam, lau ta'ammalna wa amma'anna wa ama'nan nazar, kita wa am'anna ngoten nggih. Kita mempertimbangkan dengan dalam fi alaqati ma bainal abdi wa rabbih la adrokna annal amra laisa kadzalik. Tapi kalau kita pikir
dengan hubungan antara hamba dan Tuhannya, maka hakikatnya kan tidak akan seperti itu. Jadi ketika kita katakan bahwa Allah memberi kita pahala itu karena amal kita, Allah memasukkan kita ke surga itu karena amal kita, arti dari ucapan itu bahwa Allah Subhanahu wa taala itu menjadikan harga dari surga itu tidak dengan uang, tidak dengan emas atau perak, tapi membuat harga dari surga ini dengan amal. Jadi amal itu ibaratnya kaya duwike, cara aku tuku kitab, niki cara kula tumbas kitab, tumbasnya kan betul duit. Lah, kalau saya ingin surga, membelinya itu dengan amal. Koyok-koyok amal ini selaku napa? Duwike. Ngoten lho. Iki jenengan pikir to. Lak unen-unen ngoten niku mangke lak salah. Iki wa inna ma tatamatsalu fil ibadah wa taat wal ibtiad anil muharramat. Fa in fa'alta ta'at wajtanat nawahi faqad badal tasaman. Jadi ketika kita sudah sholat, ketika kita sudah haji, itu kita berarti sudah menyerahkan harga pokok atau mata uang kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Wa min thamma faqad asbahta mustahiqqan lil bid'ati allati ishtaraitaha. Oleh karenanya berarti surga sudah menjadi milik saya. Lah wis aku wis salat tok. Kan Gusti Allah dawuh, nek salat 5 wektu itu balesane napa? Swarga. Nggih to? Nek ora salat 5 wektu sak karepe Gusti Allah. Nek Gusti Allah pengen ngapura ya di ngapura lebokke swarga, nek Gusti Allah ora ngapura disiksa sik engko baru dilebokke swarga. Lah dengan kita melakukan sholat atau haji sing dikandhake balesane swarga, berarti kita kan sudah menyerahkan saman atau harganya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti kan garek nampa surgane. Nggih. Wa min tamah faqat asbahta mustahiqan lil bid'ati lati ishtaraitaha. Ketika kamu berkata seperti itu, innama usabu bil amalil ladzi qaddamtuhu pada makna kalamika. Fahalil amru hakadza fi haqiqatihi, benarkah hakikatnya seperti itu? Apakah benar ketika kita melakukan perintah, yang perintah itu disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, kita itu mengehaki atau berhak untuk menerima surga, dan kita itu memiliki napa nggih? Surga itu kaya wong sing keike duit tuku lemah, tuku kebon ning nggon pemilike, berarti kebon kuwi kan dadi weke awake dhewe. Kan ngoten to? Nggih. Apakah bisa digambarkan seperti itu? Nek pancen ngono kan awake dhewe tuku kebon, nggih to? Tuku lemah, duite wis dikeke kan lemahe dadi teke awake dhewe. Iki. Lah nek jenengan angen-angen lauta amalta la ra'aita anal amra yakhtalifu ikhtilafan kabiro. Urusan ini ada perbedaan yang besar. Kita ketika membelikan uang kepada pemilik kebun, seperti halnya yang dalam praktek jual beli memakai uang,
itu saya memiliki, setelah memberikan uang maka kebun itu menjadi milik saya dan termasuk dari hak saya boleh berkata kepada pemilik awal, ukhruj min ardi, wis saiki metuwa saka bumiku. Artinya napa? Kan wis dituku lemahe. Berarti saiki aku entuk ngusir awakmu. Nggih mboten? Entuk to tak usir, wong wis tak tuku. Lah nek awake dhewe niki swarga niku padha karo wong tuku, artinya kita membelinya dengan apa? Amal atau kaji, berarti swarga ki wis wekku saiki. Berarti Gusti Allah wis ora duwe swarga. Lah wis dituku awake dhewe wis kaji kok, berarti kan weke dhewe. Nalar apa tidak seperti itu? Nggih boten nalar. Mosok swarga wis dituku karo kaji, wis nglakoni salat itu menjadi hak saya, wis itu berarti sudah bukan milik Allah lagi. Maka enggak bisa seperti itu urusan kita dengan Allah. Aja dianggap dol tinuku. Pokoknya nek aku nglakoni ya kudu kuwi wekku. Lah nek urusane wekku ki ya wis niku malah Gusti Allah wis ora duwe swarga engko. Ngoten. Wadzalika wa sana'nu alaqatil abdi ma'al abdi. Lah nek ngono kuwi kaya tingkae perhubungane kawula karo kawula. Jadi pantas kalau itu terjadi antara saya dan kamu, antara saya dan pemilik tanah. Padha kawulane Gusti Allah. Lah nek awake dhewe karo Gusti Allah kok ngono nek awake dhewe ngamal entuk swarga dadi awake dhewe, terus apa pantes Gusti Allah diarani pangeran? Mboten pantes to. Mosok karo pangeran kok ngono. Ya nek karo padha wonge Mas, tak tukune HP-ne ben apa jenenge? Ora medeni aku. Tak tuku wis. Terus mau jaluk neh. Ya ora entuk, pantes. Jane mbek Gusti Allah kok pitunge pitung apa mau? Pitung rega, pitung amal. Lah amal mau kan ibarate regane to. Kok pitung amal karo pangeran, ya blas gak cocok ngono kuwi. Koyok karo kancane ae. Amma indama ya'muruka Allah subhanahu wa ta'ala bitaat. Adapun ketika Allah memerintah kamu melakukan taat yang diwajibkan kepada kamu, wayanhaka anil muharramat, Gusti Allah nyegah nglakoni sing diharamke, wa yuwaffiqu kawah fatu'addil wajibat. Allah memberi taufik kepada kita, kemudian kita bisa melakukan perkara wajib, batat taida anil muharramat, kita menjauh dari perkara yang diharamkan. Fa innal amro mukhtalifun huna bisaklin kuliyin, perkaranya itu akan berbeda, akan tampak berbeda. Kenapa? Satu pertanyaannya, manil ladzi aqdaroka ala sholati lati adaitaha, sing dadekke sampean mampu nglakoni salat sinten? Manil ladzi aqdaroka ala shaumil ladzi adaitahu, sing dadekke jenengan kuat nglakoni poso sinten? Manil ladzi saraha sadroka lil iman, sapa sing dadekke kula jenengan iso iman? Gusti Allah. Maka ada perbedaan. Sing dadekke kula jenengan seneng iman ora kafir nggih Gusti Allah. Sing dadekke kula jenengan ora dadi wong fasik, ora maksiat, itu semua Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka enggak bisa seperti itu. Wong ngamalmu kuwi mergo tak apa? Tak gawe iso ngamal kok keri-keri nuntut-nuntut njaluk ijol suwarga. Le salat njaluk ijol suwarga kaya karo kancamu wae. Jadi murni itu fadl dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nggih.
Nggih. Utawa ana wong ngomong ngene, kula wis nglakoni salat Gusti. Akta itu kal kimah wa min haqi idzan utolibaka bis taman. Wis ngkei apa? Kimah regone terus saiki aku njaluk ijol duwite. Hal hadza huwa mantiqu ma bainal abdi wa rabbih. Kira-kira pantes apa ora nek kuwi diarani omongane kawula ning pangeran kuwi pantes apa ora nek ngono kuwi. Nek cara karyawan ning bos kan ijek pantes nggih. Kula pun kerja sakniki kula nyuwun gaji. Lah nek karo pangeran niku kira-kira pantes mboten? Tidak pantas. Tidak pantasnya di mana? Karena kita memang disuruh mengabdi. Mengabdi niku ubudiyah niku lho. Ubudiyah niku kon ngibadah, kon nyembah. Lah nek kawula ning nggon sayite niku kan mengabdi to. Istilahnya napa? Pengabdian. Lah nek njaluk bayaran iku lak padha karo kerja. Ngoten lho, maksudnya ngoten. Kita itu apa namanya? Mengabdi tidak bekerja, ngoten. Padha karo cah cilik duwe anak cilik kantronge diseni dhuwit 10.000. Terus bareng ngono diomongi, "Nang, nek sampean gelem kei cah kae, tak kei hadiah." Terus anake kuwi padahal sing ngleboni dhuwite wae sinten? Awake dhewe, wong tuwane. Terus anake akhirnya gelem ngkei. Wah, iki aku nak gelem ngkei dikei hadiah karo bapak, digoleki. Iya. Terus akhirnya nemu ning kantronge. Terus dikekke. Jane hakikate sing kei dhuwit niku sinten? Pakne. Hakikate sing kei dhuwit niku pakne. Lah kok deknen kuwi nganu bangga-banggake. Wah, aku sing kira-kira pantas mboten ngoten niku. Kalau hakikatnya itu seperti ini, ngoten lho. Jane iki sing ngleboni dhuwit pakne. Lah, awake dhewe karo Gusti Allah niku ibaratnya seperti itu. Perumpamaannya itu seperti itu. Hakikate iki awake dhewe iki dikei kekuatan, dikei ambekan, dikei sikil, dikei akal. Hakikate iki nek awake dhewe nggunakake kaya sing diperintah Gusti Allah, ibaratnya kaya wong tua sing ngongkon kei apa mau? Duit mau. Nggih. Kaya wong tua sing keleboni duit ning kantronge anake. Niku sing ngamal niku asline sing ndadekke dekne iso ngamal niku iki Gusti Allah. Cara cah cilik mau pakne. Maka seperti itu. Lah ngoten niku kan ketemune kan mergo awake dhewe angen-angen. Nek ora dipikir, ora usah ngamal wae. Lah napa ngamal kuwi ora. Lha iki lak berarti awake dhewe memposisikan Allah itu kaya dene muamalah atau hubungan dengan sesama tanpa kita menyadari sing nglebokke duit, sing nglebokke nyawa, sing nglebokke roh, sing nglebokke engkei sikil, ambekan dan sebagainya itu sebenarnya Allah Subhanahu wa taala. Nggih, niku niku dipikir, mangke diangen-angen dhewe. Engko lak njur malah semangat ngamal. Oh iya ya. Aku dikei ngene. Mulakno aku matur suwun. Mulakno nek awake dhewe iso salat bengi semisal tangi nglilir niku malah matur suwun. Alhamdulillah. Berarti aku dikei pitulung karo Gusti Allah. Tak gawene nglakoni apik. Malah ngoten matur suwun.
ora kanca iki surgaku. Hubungan karo padha kawulane. Pun nggih niki soalé kan urusane kalih niki ngoten lho. Wa ya tafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Dadi ora ana sing nganggur, ora ana sing batil apa ciptaane Gusti Allah. Lah iso ditemu kanggone wong sing gelem tafakkur. Di antarane nggih enten manfaate nika sifate wong kuwi nek mati kelem nek mati napa kelem ning ora tekan lemah. Berarti nek ana wong mati keli terus mati nek ijik urip berarti nek ijik urip nggih nek ijik urip niku mesti orang kelangi piyambake niku ijik kemambang nggih. Tapi nek wis mati, wis ora ana nyawane niku berarti piyambake kelelem. Wah, aku nek dadi tim SAR berarti nak goleki iki ora ning dhuwur. Percuma. Akhire engko di apa? Rogoi ngisor. Ngoten-ngoten niku kan nggih mergo awake dhewe mikir. Kanat ana apa ibadatuhu ibadahe Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam iku daimatan kang langgeng, mustamir rotan kang terus filaili ing dalem wengi wan nahari lan awan. Suilat ditangleti sapa Aisyatu, as-sayyidatu Aisyatu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha kaifa ya apa kana ana apa amalu Rasulillah amale Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hal kana ana ta ana sapa Rasulullah iku yakhusu nertentokaken sapa Rasulullah syai'an ing suwiji-wiji minal ayyami saking pira-pira dina. Faqalat nuli matur sapa Aisyah la mboten kana ana apa amaluhu amale Kanjeng Nabi iku dimatan kang langgeng. Maksudnya terus menerus. Wa ayyukum tawindine sira kabeh iku yastati mampu sapa ayun maing amal kana kang ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yastati kuwasa sapa Rasulullah ing ma. Di Kanjeng Nabi itu amalnya terus menerus di malam dan siang hari. Sayyidah Aisyah ditanya bagaimana amal Rasulullah, apakah menentukan sesuatu dari hari, maka Sayyidah Aisyah berkata tidak, amalnya itu langgeng terus menerus. Pun sakmenten riyen mungkin enten sing ditanglet